dino ngaji. Ngaji dino. Ya Pak, nangis ya Pak. Nangis brebes Pak. Ya Pak, nangis Pak. Napa? Ya. Kenging napa to? Yo sesuk-sesuk jane kok aku. Aman Pak. Yo lek ngaji Pak. Aku ora ngajine Pak. Allahumma anta salam wa minka salam. Ayo muni yo. Ora muni tak dongakne udunen 10 tahun. Mboten pareng ngoten to, Ayo. Gus. Allahumma